Rasulullah niku makhluk ingkang istimewa ingkang dados rasulipun utawi wakilipun Gusti Allah wonten ing alam dunya niki. Ngantos dunya niki mboten badhe wonten nek mboten enten Rasulullah. Diciptakaken dunya saisine niku sebab ketitahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buagan istilah pun betul syariat Allah kangge istilah pun masburakan agamanya Allah sing dipelopori oleh Rasul. Mudah-mudahan jenengan estu kudu temenan kuliner ke Rasulullah. Saking agunge kedudukane Rasulullah wonten ngarsane Gusti Allah terjadi ngaten contoh kemawon nalika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mi'raj munggah teng langit niku diderekaken teng malaikat Jibril. Nek jenengan tindak-tindak sing direkaken sinten? Bojo, nggih. Bojone cilik, kriwil, usudan, nggih. Bisa nggih. Ya turunan ajine nggih. Nggih. Nusulan ditinggal sejarah nus pengawale niku. Nek Rasulullah mboten malaikat jin makhluk sing istimewa sing selalu membimbing Rasulullah selalu derekaken Rasulullah. Lantas pas mi'raj pawon diderekaken tapi sayang begitu tuki Sidratil Muntaha sing pol-polan nang itu pol-polan niku malaikat Jibril mandek sampun anggen kula nderekaken panjenengan ya Rasulullah. Nah pripun Jibril jenengan iki wis kawit kang isor saka Makkah dugi pundi Masjidil Aqsa ngantos munggah kok teko ngene wis dari finise kok malah jenengan man nopo dawuh malaikat Jibril wa ma lana illa lahu maqamun ma'lum iki dudu jatahku kecuali kanggo Nabi Muhammad kedudukan sing sampun dipun mangertosi. Dadi malaikat Jibril niku tahu diri bahwa ini bukan tingkatan saya. Niki sanes kedudukan kula kula namung nganteraken monggo Rasulullah ingkang madhep langsung tengar sabdan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah tetep kenyang. Rasulullah tetep kenyang di Jibril mbok ya sekang wates piye ngancani nyong selangkah bae. Wong malaikat Jibril penderek nggih akhiripun ngestu akan nggih Rasulullah kulo tak derek panjenengan tapi begitu melangkah selangkah tok des kobates niku malaikat Jibril kados kobar kados kobong akhire miliki dadi segede manuk emprit segedene manuk peking lah cara kene semanuk emprit padahal wujud asli ini pun malaikat Jibril okay. Wujud asli malaikat Jibril nalika Rasulullah kepengen pirsa niku sewiwine niku benal masyrik ilal maghrib seko bumi wetan tekan bumi kulon nek sewiwine dirgaraken niku ketutup Rasulullah pirsa ngantos sekabut niku saking mulyane kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajeng madhep pangarsane Gusti Allah ngancani setindak tak niku dadakan kados kobo jadi cilik segede manuk emprit cara Pak Umang niku jere menggeret menggeret jadi niku dan terus memang Rasulullah niku tiang ingkang istimewa walaupun napa basarun tapi lakar basari balhua kalyaku tibenal hajari
Nggih, wujudipun menungsa tapi menungsa ingkang sempurna. Sempurna napa? Seperlu kangge sramu kali menungsa nggih. Sramuhe kali menungsa. Tapi dia bang istimewa selalu dikawal, selalu diderekaken teng malaikat Jibril. Ajeng berbuat salah dibenerakan. Boten nate salah. Salah satu nabi yang tidak pernah punya kesalahan adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ingkang pertama kali saged nyafaati umatipun niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kula njenengan becak senajan toh ora menangi tapi sing duwe iman, sing duwe keyakinan, sing kersa nderek tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepercayaan daripada ditukur kalau dunia seisi ini isi penting diparingi iman. Sebab iman niku badhe awet tumeka kula jenengan sowan ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi dunia sepinter kataan jenengan ninggal mesti ditinggal. Mulane dikatakan nilar dun meninggalkan dunia awak sing disenengi di tukang perkelambi sing anyar-anyar sing main-main nek ora main isin nganggo anggone disabuni di minyak wangi ini di rambutnya di minyaki orengen sithik ditambani kan nggih saking di mana niku ditinggalaken ruweh kula dengan soan nopo ingkang kangge istilah pun jaminan tinggi menika iman kula jenengan. Terus di samping niku kula jenengan niku tetap butuh pertolongan